ila hadrat Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Babur Ruba'i, utawi bab sing bangsa papat. Fihi iku ing dalem bab Ruba'i sab'atun utawi itu wasalasuna lan 30 mau'idotan apane mau'idoy 37 mau'idoh sama niatun utawi kang wolu iku akhbarun iku hadis wal baki utawi karene iku asarun asar wal maqalatul ula utawi maqalah al ula kang pertama ruya an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dipun riwayataken saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu qol annahu sune Kanjeng Nabi ukola ngendika sapa Kanjeng Nabi li Abi Dzarrin maring Abi Dzarrin al Ghifari kang bangsa Ghifari radhiyallahu an wasmuhu utawi jenenge Abi Dzarrin iku Jundub, Jundub bin Junadah. Utawi asma Jundub bin Junadah. Ketika dipun Kanjeng Nabi dumateng Abi Dzarrin, ya Abi Dzarrin, he Abi Dzar. Jadidi nganyarno sapa sira? As-safinata ing kapal. Fa innal bahra mongko stuhune segara iku amikun iku jero. Napa maksude ahsin tegese ngapikno sapa sira anniyata ing niat fi kullima. Ngapikno niat fi kullima ing dalem saben-saben perkara takti kang lakoni sira. Wa tadzarulan ninggal sapa sira. Tujuane napa liyasura supaya hasil lakamaring sira apa ajur apa ganjaran wan najatulan keselamatan. Selamat min adzabillahi saking adabe Gusti Allah taala mahal ghur sapa Allah. Niki bab bab Ruba'i nyeritakaken hadis ingkang dipun khusus dumateng Abi Dzarrin. Abi Dzarrin menika termasuk sahabat ingkang boten cocok ing dalam pandangane kalih Sayyidina Utsman. Dan Abi Dzar menika sahabat sing dipeseni Kanjeng Nabi sing bangsa rekoso-rekoso. Niku sinten? Abi Dzar. Pokoke sing bangsa rekoso niku Abi Dzar. Sayyidina Utsman boten. Ya terus nek Abi Dzar menika gadah pendapat urip wis ora usah duwe akeh. Urip ora usah neko-neko, mudah hisabe pirang. Tapi nek Abi nek Sayyidina Utsman urip yo kudu duwe duwe akeh. Mergo kras bab duwe awak dhewe iso rotipan milih wedhus macam-macam ke duwe awak dhewe saged bangun masjid duwe awak dhewe saged bangun sekolahan duwe kabeh nggih. Terus niki dua pandangan sing sami-sami leres pramila Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika pokoke ape pripun mawon jadidis safina ai ahsin anniyah jenengan ape ape nglakoni napa mawon kudu diapekno niate sing tujuane liyah sula supaya hasil apa sing dadi karepane lan slamet saka adabe Gusti Gusti. Dados jenengan rotipan iku niate kudu apik tenan. Mergo niki jadidis safinah, segara. Segara niku wonten sing bahaya. Kathah bahayane ya ana sing apik. Iwak paus, iwak hiu. Ombake mesti gedhe macam-macam. Tapi tenggene segara niku nggih wonten muti. Mangkane niate kudu diapik-apikno ben cara kapale niku
diapik lo tenan ben ora bocor. Nggih, nek bocor ambles. Kula niku wau ditani bojone kula, nggih. Jarene bojone kula. Ya mbek niku napa niki? Napa niki lho blonjo. Barang blonjo nggih, kondo. Kagem napa, Bu? Anu bari ndamelake abah napa greh pedhek kok ngono kecito. Wong wetok ya spet yo. Niat pertama ini apik-apik mawon nggih, niat pedhek wis. Barang ngoten niku sing bakul pun nek kagem abah mboten usah dipun bayar. Yo. Bareng ngono iku bojoku terus ngene mau padha apa. Nek ngono tak kanggo alasan terus bah yo lambe nemelek. Dadi niat sing pertama iku apik, selamat. Sing kedua wis rada huwak. Mergo apa sing kedua bener niate. Tak tuku tapi diniate nek menawa untuk gratis. Iki jenenge podo karo bolongi kapale dewi. Kowe nek kepengen ambles nang segara berarti elekno niatmu. Nek kepengen apik selamat nang gone segara apikno niate. Pun niku mau jadi dis safina. Ana bocah enom. Niku gadah adik pirang-pirang, ibuke rondo. Ya mbake niku mergawis. Asale rodok iya rodok lumayan. Kuat tuku revo lah ya, kaya iki Pak LM iki. Krungu ceramah nang gone TV. Ceramahe niku wong kapan sedekah, iku engko bakal di apa? Iki apa jire iki? Dilipetno karo Gusti Allah. Wah, tenan. Akhire piyambake niku wis duwe sithik revo sitok ya. Ya mbaknya sodakoh. Sodakoh. Lah barang sodakoh saya suwe kok ora tambah akeh, kok tambah puren, kok tambahan. Akhirnya ya mbaknya ini kurang pegel. Karena apa? Kok gak sampai berhasil apa sing dikersakno? Ya mbaknya niate ini kuis kecam, kecampuran. Oh gak niat sodakoh lillahi ta'ala. Ya lillahi ta'ala kecampuran ben uripe kepe. Iki bener iki padha karo kapal wis dadi dibolongi dhewe. Makane jadi disapi. Nah. Sampai piyambake niku undat-undat karo Gusti Allah. Petuk karo salat zuhur, petuk karo tukang sapu. Tukang sapu niku delalah kok nepaki pas niku nggih purun sedekah. Nyemplungno dhuwit nang gone kotak-kotak. Cah nom niku wae krana wis kadung galo sedekah yah mono yah mene padha wae. Revo isih pancet revo. Yo. Rantai pedhot ora iso gan. Ewah-ewahke. Sampe tak kok Pak njenengan kok sedekah ning ngenapa? Kau ni aku mesti dah kau berang-berang tahun pak ure pun saya koyok ini. Sing wong tua jawab, alah mas, kulon itu sebagai sodak, sebagai sodak. Oh, boh penak boh ora, jari kiai sebagai sodak. Oh, lillahi. Nah, yang baik rotok dieling. Lah, cerita ni kini aku nopo cerita ni iso beda. No, endi niat sing ape, endi niat sing kecam, kecam. Pramila ngendikane Kanjeng Nabi jadi disafinah. Kowe nek wis roh segara iku dhuwur ombake. Kowe roh nek segara niku sangat berbahaya. Maka niatnya harus diperbaiki. Rotip yo niate rotip-rotip wae nggih. Niat rotip lillahi ta'ala. Dek udan dek ora ya ora penting. Umpama aku gak teko, rotip tetep lah. Aku diparani sampe. Ayah-ayah. Oke, lillahi. Yo.
iki manane wis kecam campuran. Padha karo mau bojoku. Wis apik niate ya apik, silaturahim ya apik, dodol tiluku ya apik, tapi diniati tak ngandelno nek kanggo abah bentuk gratis. Yesus. Nyeritakno tok aja mukti. Bojoku malah diup seruput karo. Oke. Apa tenge cetitis sapi mergo niat sing apik iku iso dislametno karo Gusti Allah. Kula niku pun nate cerita mbok menawi. Kula niku teng Jakarta nggawa kanca 5 ora duwe dhuwit kabeh. Bres gak duwe. Dhuwit duwe karek 200.000. 200.000. 75.000. Wong 5 jaman 1997 menawi. Iku ya suwake. Tapi dhuwit niku ora cukup nek tak kanggo mangan wong 5, tak kanggo bali nang gone sarang ora cukup. Akhire sing megang kendali niku kula. Di dhuwit gone mampir teng kene Istiqlal, dhuwit tak gawa, gayane tak kanggo tuku apa ta apa. Wis kendang turu tak gone blonjo aku. Ora blonjo, kula golek kotak amal, tak cemono mah. Bleng ngono ae kesuwen. Pokok yo wis akeh. Podho-podho ora cu. Wis pokoke etah-etahe mbembo lillahi. Pun leplung wonten mawon. Bareng tak critakno karo kanca kabeh, wong ora ana sing gak misoi aku. Wong bentuk enem iku lho karek sithik kok po lebokno kowe. Goblok kem yo wis goblok iku wis akeh. Goblok-gobloke lillahi ta. Yo wis aku ndang ngamuk sak entek-entekmu. Dhuwit sing karo tak cemplungno. Nek bongkar yo ndang bong. Wis. Ape apa? Tapi ndelalah mboten dangu, rodok sore slemah-lemah iso mangan kepanggih kalih kanca sarang sing saking Jakarta. Mbuh iku kebetulan, mbuh iku pitulungane Allah krana niatku ah. Okay. Akhirnya nggih dijamu, diwehi mangan, disangoni menyangmu. Lho, malah dijakno dunia fantasi lho. Zaman semono iku dunia fantasi mlebu niku 20.000, Mbah. Lho niku suwaki, Mbah. 20.000 kuwi sakmono borongan, Mbah. Dadi ana macem-macem. Numpak opo ae oleh, Mbah. Iku distempel teng kene mriki. Nggih, Mas. Nah, kadhane wis tau berarti. Berarti iki beling padha karo aku. Yo, tidak dengan dunia fantasi. Iku 20.000 permainan sedino niku gak ngebar. Tengene dunia, lho, lagi iku aku ngrasakno iso joget nanggone iki nanggone sepisan iku aku. Ngibing, ya apa jenenge? Ngibing ya. Mergo kula niku pas lesu-lesune. Mergo etek-etek kula niku poso. Kaliyan niku nate poso, Mbah. Niate ora duelek. Niate niku pengen jaduk, pengen nek dibaca niku mboten sekedar jaduk, neng muruk. Lho, ya kodang nek iki. Disengane nek kepengin raf dongane ning kula mboten kasil iki. Nggih. Dadi poso 7 Kamis, 7 Senin. Diawali sangka salat zuhur wiride. Niku wiridane napa? Lakot ja'akum niku akhir salat hasyr niku diwaca ping 7, nggih, diwaca ping 7 selama puasa. Jadi 7 Kamis, 7 Senin niku selama bar salat. Jadi yo Kamise yo maca, Jumate yo maca, setune nggih maca bar salat diwaca lakot ja'akum niku ping 7. Nek Kamis poso. Kalih nek Senin poso. Kapan wis 7 Kamis, 7 Senin zaman metu nunggune terminal dibacok ting karo muruk kok strum muruk jarene. Lah nang panjen niatku wis kleru. Ya rada lillahi taala rada pengen jaduk. Coba karo Gusti Allah. Lesune ra karo kan kanca-kanca do mangan enak. Aku gak mangan dhewe. Ono do mangan mie mangan macam-macam. Wah, kita ono iki yen ngono ngene mriko nggih wonten, Mbah.
kaya urgen tunggal wonten niku wis jeneng ngarepe junjung gedhe dhewe. Aku wis melu gebut ngono ae kanggo ngilangi apa lesu. Iki napa bukti iki gak cerita mbah. Wis gak saiki mbah aku. Pitung Kemis, pitung Senin. Mulai wiridan dhuwur. Kuwi walah terima santet BRI le. Niku olehku poso niku ketoke apik tapi kleru mergo isih kecampuran mboten lillahi taala. Dengan poso ya kudu jadidis safinah. Niate kudu banget diapekno nek kepengin ditulungi karo Gusti Gusti Allah lan selamat saka azabe Gusti. Azab niku ora kudu sing ketok rekoso mboten. Lah umume wong dianggep azab niku nek bangsa bondo. Ora duwe duwe wis nganggep banget reka rekasane. Ning ora iso ngaji dianggep ora reko. Ora rekoso. Nggih. Niku termasuk nek diangen-angen nggih azab. Mergo awak dhewe ora iso cedhak karo Gusti Allah. Azab napa mboten azab? Azab. Aduh sangga Allah niku nggih termasuk azab sangga Allah. Rata-rata sakniki sing dianggap azab, sing dianggap rekoso iku urusan bondo, nek urusan agama biasa-biasa biasa saja. Nggih, paham nggih? Diajar bojomu takoni dicelak ngono. Soal sedekah, oke Bu, iya ora apa-apa Mbah sedekah. Nek aku nikah nek ojo. Kadane kok. Bu teko mbok ora, mbok krungu mbok ora. Pokoke niatku ngaji lillahi. Dene engko aku tok mati kruwes ya ora roh aku. Tapi kula yakin nek niatku ngaji tenanan, bojo kula ya ora ngarah napa. Muga-muga berkah sira min Allahumma.